Mbak Indah, Mbak Indah. Nah, bisa Mbak Indah iki kok diceluk-celuk gak ono iki wonge. Rek kok gak ono iki lah ya. Apa sih iki nek kene iki selalu wala mie. Iki mie. Mbak Indah iki ya dodol apa sih kok cek akeh ning surprise. Tuh. Oh, rek iki rek. Enak kaya iki sing kok tak njaluk nang Mbak Indah. Iki didol ta. Gawe konsumsi Mbak Indah dhewe. Tak njaluk sing kok lho anu. Apa iki lho saking iki apa? Enggak, iki ku ben dol ta pen ge konsumsi dhewe ngono. Ya tak dol masuk sakmene akene, tak ge konsumsi dhewe. Ya apa sih? Apa sampe tuwa sakatene njaluk aku Mbak Mbak Indah. Indah dhisik ngono lho. Njalukan iki ka. Ta pen ngekeki tak kirano sampean ge konsumsi dhewe aku njaluk. Yo gak mau sakmene kaya. Ya beke guys. Lah apa sampean iki nang kene? Saking iku mau kate dolen name sampean terus delok pen apa sih sih moro-moro tak buka iku gak sopane. Mbok celuk-celuk dhisik ngono. Atase tangga dhewe ae. Mesti tangga dhewe. Ya mesti tangga dhewe ngono ae. Heran aku ndelok sampean niku kok iso. Lah apa sampean jero nang omahe wong iku lho. Oh, ana apa-apa atase basa yo. Kan ngono sih aku yo nang omahe sembarang dibukai. Tuku dhewe ta. Jadi don. Oh, bae gere dipangan dhewe. Terus ngaten apa? Saking dolen bae pen anu nganggur-nganggur ngono. Kan nganggur wis kan info. Waduh, aku tak mulai lek ngono bae iku ya. Mulai ya.